Ing jaman perang info pas lagi panas-panase. Dek burine layar. Ono wong telu sing gawe kaluwarga etok-etokan karon delekno identitase dhewe-dhewe. Sing dadi bapake, Lloyd Forger, niku asline Intel. Sing dadi emake, Yor Forger, niku asline tukang mateni. Sing dadi anake, Anya Forger, niku asline Esper. Titenono, aku iso acting dadi bapak-bapak sing iso gawe donya iki slamet seger waras. Ayo padha mulai bareng, arep mangan opo engko bengi. Tekan mateni. Aku pas lan dadi anak kandungnya Pak Elo. Wes ojo ngedabrus wae. Makan deng, Mak. Eh? Oh, ora apa-apa ta. Aku isih eling adikku balung igune cuklek. Mergo kenangan nang rangkule. Padahal pengalaman mata-mata wis 10 tahun. Misi sing angel wis pernah tak garapi. Tapi misi sing iki jan pengin nyerah tenan. Aja dipikir, Pak. Apa nih? Yo iki yo sing ngeketan. Sakjane aku duwe ilmu pencak silat. Mas sinau. Anya ora leh melok. Nang kono, nang ngisor, nang dhuwur. Plus aku ora mudeng karepe bocah iki. Yo mandaro ora enek laporan KDRT. Diculik. Penjahatnya tenan. Gak taik-taikan. Yen dadi aku yo langsung tak pateni. Aku dadi Intel, ben bocah-bocah iki ora perlu nangis maneh. Keluarga sama wa tenan sampean iki. Bapakku kuwi ndopokan